tanda hari baik wis entuk saweran kok gone pentet 50. Yeah.
kagem wayahe wis wonten nika. Kanggo wayahe wis terus sinden teluki. Mat tenan kok. Heeh. Nek Riri wis sowan dan mat tenan. Ning yo piyai teluki wis ora ana sing nguci wani blas. Lah. Ser sing tengah. Wis ora nguci wani. Ndelok sinden koko taki didandani iso meling-meling. Bar kancaku ke didandani malah blawu. Wedake kleru. Ndek, manten anyar. Saya pendekar, ya pengpengan. Kembali dobeli detok. Dobeli detok. Mah. Sik to sabar. Wong tani kancane. Kowe iki anggere cedak dhewe malah rusak to. Anggere cedake duwi karo Juandi ngono kuwi. Gusti, ana kon kempul kepasuan 6. Malah pengen 6. Iya.
Bareng nyang yo aja diwoso no jek cilik. Mangga. Mangga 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 halah mangga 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 mayu mangga oper sing duwe bahayana jani blingar blingar suwe ra ketemu suwe ra dijak rekaman neh saiki kalah karo YouTube ya iki viewere baru setengah jam sudah mencapai 7425 setengah napa niku Pak Desomo viewernya oh viewernya Wahyu Wahyu luar biasa toh. Aku neng omah ki wis dikirimi link ki mau. Lah iki mbah kirim link kabeh kok sakjane kok cacake awe diawan karo Sekar Jingga ya ngono. Mangga. Sak pira tingtingan? Tingtingan song. Midangete dan telu niki luar biasa Mbah Lurah. Mengki pun wayahe ngoten koprol. Dadi anjlok kabeh ampun kuatir wae. Ceklik operiri. Operiri. Mumpung pelok barang. Wis salamane teko kono ae. Darene. Darene. Langsung. Kutut manggung pelok barang kok. Kowe mau keblasuk kon ndi, Rik? Ora. Andekan andekan iki ning daerah Pencil. Pencil Sukodono ya ta. Heeh. Lah kok kebablasan teko Grogol iki parengane ngelu wae. Salim. Salim sik. Niki ngeten para tamu, penyanyi sitok niki kentir. Zaman kula waras niku anggar petuk kula elih somo. Bareng kula ngeten iki nyamot demen nya ya nggih gasang ae. Lah sampean demok apa ora ya iso? Tokore nggo tokor ki mo. Lah tokore tengen ngopo? Dah. Ayo ana. Pelok barang kok ya. Heeh. Ayo kana, iki. Heeh. Iki wis mbok pesen nek men cep apa? Utut manggung pelok barang pokoknya aku ngono jare dik mau. Tur iki sing ngesake Pak Desumono. Pesen kok. Ora apa-apa aku yang ngono. Ngersake Pak Desumono. Aku tulung Bagiono. Iya, aku ya. Oh, ngono. Gila. Ngapa ta, Ma? Ngapa? Akilap sendeke trembesi kok, Bu ya. Sendeke trembesi ra urung ya rambok kapak-kapakke kok. Ane kan keri. Keri? Iya, no. Alah-alah, wong dijak salaman wae ra iso kok. Tapi kan bisa. Ndang, rasa kemaki. Sumpah. Para mitra kang mihenna
boten pamer, boten umuk. Sing dhuwur niki saking isi sarjana seni sedaya, menika nggih saking isi fakultase benten-benten. Karawitan sendratari lah menika fakultasipun kupu-kupu malam. Mbok aja diomongke to. Aku ning kene iki ya isih nune mbok omong ning ngono kuwi. Iki lak gawean jaman biyen. Lah saiki? Saiki ya cek padha. Oh. Wis ora nek bedane. Ini ya to kok ra ketok kedangdangan wit ki lho. Ora iki nek nesu meden-medeni anggere enten wong joget mboten mendem niku ngamuk. Nek ngamuk niku nguyoh sak nggon-nggone ta iki. Alah wong ya karo kono e kok. Iya sayang. Saya kita tambah kita mon. Sekeca lenggahipun para tamu sedaya. Yeah. Pertun yes. duduk ma yeah. Gandeng iki aku mau lak wis ya toh aku sebagai pengasuh ya iki ya ben anak-anak wedok genti ngono mbok ne leren gandeng minggu ibu ke piye ayo ndang dok dinyanyekne ya ya toh ya moga Bu Binara Ibu Budhe. Alah Budhe apa Uti ya sak karepmu. Menika minggir wonten menyuro. Mbak Riri istirahat mimi dulu sayang, timbang tak mi ayo. Ayo kek entang kaya sing tak wari ndek iki kene. Ya, balik sok asale Mbak Rini. Hembe kutut mau sinten Pak Desomo. Pak Desumono. Pak Desumono. Oh, kadange sepuh sing digawe tunggalin Mbah Lurah. Oh, nggih. Ning aja manuk. Pak Sumono. Nah, Bapak Sumono monggo pilih mungrumpo kok. Kutute kaadaanipun kutute dos pundi? Welok kong. Welok. Wah. Oh. Sing sijine tasih seger. Welok jek seger. Wo, nggih. Mestine ya beda karo kutute Somo. Jare kututmu tekle. Ri, hah? Kutut kok tekle ora ya mati nek tekle. Ora, Rin. Isih urip. Ya kenti-kenti. Ya ta, Mo? Asu. Kok asu piye to? Kutute Pak Desumono elok atak omben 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 ono
kutute Pak Deso modeklek. Alam boya, boya, boya kini. Ataki ya tok. Apa ya? Oh, ririk kira mudeng kowe iki piye to, Rik? Sembarangan ngelokke tekne aku tiwas manut kowe lho. Apa? Paling yo mung sedelok. Oh, alah. Ataki ati sedelok to. Kowe engko tak foto tak ge bahan karo Lani. Ya. Halo. Sumono kuwi mau. Pak De Sumono. Jalu sinden rini. Nggih, sembah nuwun Pak De Sumono. Sing di omahe kayae sapole karepe jalu sinden 5. Tunggalku 5 ya 5, ngono karepe ya ngono. 5 lah iki kok papat sing sijine? Bathi karo Pak De Sumono, nggih bayar kowe. Nggih, sembah nuwun nggih Pak De Sumono sehat selalu nggih. Piantune kang pundi to Pak De Sumono? Ah, di mau kae ta dhewe kae kedang. Anu tolong salone jebok sik kedang-dangan lho kedang-dangi. Oh ketutupan salon. Ah, sone pindah geser sik. Kedang-dangan kok kene. Aduh. Aduh. Sone sing apik kok iki kok wong aku ki ya mun niku biasa wae lho. Iki apa ta sone? Diva audio. Oh iya ta. Ayah aja skandas. Luar biasa. Ini memang tanggane 3W minggat rene cahaya. Tanggapan ini. Aduh. Alai wong. Oh.
Yeah.
aku kurang jauh. Itu
Pak Dimono sampun kula estraken nyuwun kutut manggung lumantar Mbak Riri